Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adli ridha ilahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub jamil maqam. Wa ila ghafil azam sultan al-awliya Syekh bin Hasan Ali Syadi. Wa ila hadrati mursyidina wa murabbi ruhina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina ustadina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. وإلى هذه في هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث نصر بن محمد السمرقند أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومتعنا بأسراره وعاد علينا ببركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثنا الحاكم أبو الحسن علي السرداري قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن الأحواص قال حدثنا الحسين بن علي بن عفان قال حدثنا هانئ بن سعيد النخعي عن سلمان بن يزيد عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال كنا جلوسا عشية عرفة kunna ana sapa kita iku julusan wong sing padha lungguh Asyia Arafata ing ana ing sore-sore wukuf ing Arafah. Anda Rasulullah ana ing rasane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maqala mulai jauh sinten Nabi wa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yujalis. Aja baturi lungguh sirane ing ingsun. La yujalis. Aja baturi lungguh ni ingsun sapa man wong. Amsakang sore-sore sapa man. Qad arahimi iku wong sing megot sana liyakun beceng ngadeg sapa man mau anna sangka kita lam aku mongko ora ngadeg sapa hadun siji illa rajul kejaba wong lanang kang ana sapa rajul iku min asal halaqati saking luweh adoh-adohe golongane wong akeh famakatha nuli meneng sapa rajul mau ghairu ba'idin hale ora adoh tumajaan nuli kata kari-kari teka sapa rajul pangkala nuli dawuh la maring rajul mau sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh malak madaya apa lake iku kedue sira lam yakum ora ngadeg sapa wong suci minal halaqati sangka golongan wong akeh ruka saliyane sira wala matur sapa rajul ya nabi Allah sami atu krungu sapa ingsun alladzi ing perkara qul kang dawuh sinten panjenengan fata itu mongko nekani sapa ingsun khalatan ing derek khalatan ing iki ning kene dulur istri dulur wedoke ibuku maksudnya ya bibik li kang kedue ingsun kanat ana sapa khalah iku tusarimu megot sana sapa khalah ni ing ingsun ait waqati tegese megot sana sapa khalah ni ing ingsun faqalat nuling ngucap sapa khalah maja abika mahada ma utawi perkara utawi apa jaa
iku teka apa ma bika kan sira ma utawi apa aja iku aja tak buka iku lakon sira wa akhbartu mongko nyritani sapa ingsun ha ing khalah billadzi lan perkara ulta kang dawuh panjenengan Fastaghfarat mongko njaluk ngapura mongko nyuwunake ngapura sapa khalah li kanggo ingsun Fastaghfar Fastaghfarat Wastaghfartu lan nyuwunake ngapura sapa ingsun lah kanggo khalah pangkala nuli dawuh sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanta nglakoni bagus sapa sira ijlis lungguh sira ala eleng-eleng innar rahmata sunne rahmat iku la tanzilu ora temurun apa rahmah ala qaumin ing atase suci kaum bihim kang iku ing dalem kaum qati rahimin utahe wong sing megot sana al faqih dawuh riwayat saking Abdullah ibni Abi Aufa radhiyallahu an panjenengan dawuh kita iku padha lungguhan ana ing sorene dina Arafah ing sandina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuli Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh, aja melu lungguhan karo ingsun. Aja melu lungguhan karo ingsun. Sapa? Iku wong-wong sing sore iki megot sanake. Supaya ngadeg ninggalake kita. Nuli ora ana kang ngadeg kejaba siji lanang kang ana ing pinggire kalangan majelis. Nuli ngadeg ora antara suwe nuli teka maneh. Nuli dangu dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sebab sira iki? Apa sebab sira iki? Ana ing kalangane majelis iki ora ana kang ngadeg kejaba sira. Wong lanang mau terus matur, "Ya Nabi Allah, kula mireng. Menapa ingkang panjenengan dawuhake?" Lajeng kula dhateng ing panggenanipun bibik kula ingkang tansah medhotake persanaan kula. Bibik kula dawuh, "Apa sebabe sira teka mrene? Kang mangkene iki ora dadi pakulinan sira." Lajeng kula aturi keterangan punapa ingkang panjenengan dawuhake. Lajeng bibik mau nyuwunake ngapura dhateng kula lan kula nyuwunake ngapura dhateng bibik kula. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Bagus sira, lungguh. Eleng-eleng rahmate Allah iku ora temurun ana ing kaum iku ora temurun ana ing kaum sing ning jerone enek wong megot sana." Ini cek pembahasan terkait tentang silaturahim. Jadi seberapa penting sih silaturahim ngungguh Islam itu. Dek wingi kan dijelas bahwa silaturahim itu termasuk salah siji hal yang memang berpengaruh untuk umat Islam sampai ning akhirat. Ini pengen cedak karo swarga, adoh karo neraka. Salah sijine ya enek memperbaiki silaturahim. Yang pertama ini kan enek iman ing Gusti Allah. Nyembah, maksudnya nyembah Gusti Allah, orang nyekutokno Gusti Allah. Dalam artian enek keimanan ini Gusti Allah. Terus yang kedua enek wa tuqimas shalah yaitu melaksanakan sholat. Jadi sholat 5 waktu sing dijaga. Itu bagian dari kepentingan orang mukmin sing memang harus dilakukan. Nah, sing ketelu enek zakat. Nek wis mampu ya mbayar zakat. Mosok apa-apa wis mampu, harta bendane wis tercukupi, kebutuhane wis pepak, tapi kon zakat angel. Itu kan kampanye gak mencerminkan dia ini sebagai orang Islam. Sing kepapat, sing iso, sing sangat-sangat berpengaruh, sing kepapat bagi kehidupan orang Muslim, terutama masuk bening akhirat, itu adalah silaturahim. Ini pembahasan ini cek membahas tentang silaturahim.
Terus meneh dik wingi enek pembahasan tentang terus saiki iki ijek pembahasan tentang silaturahim. Jadi enek siji wong dene duwe hubungan sing renggang karo bibike. Enek siji wong lanang dene hubungan karo bibike ku renggang. Dalam artian ya ora harmonis, saling benci, saling ala-ala. Intine ora ora sedamai kaya sing dianjurna syariat. Tapi sangka kejadian iku Kanjeng Nabi yo maringi dawuh sing memang iso dadi pathokan kanggo awak dhewe. Supaya awak dhewe gelem memperkuat ikatan silaturahim. Jadi silaturahim iku mungguhe Kanjeng Nabi adalah satu kepentingan, satu hal wajib, satu amal perbuatan sing harus dilakukan setiap orang. Bahkan ora terkecuali orang wong Islam tok, melainkan wong-wong sing misal dene ora Islam, iku ya tetep wis kudune untuk menjaga nilai-nilai kesaudaraannya, hubungan silaturahim itu diperkuat. Jadi iki ketika kok iki enek cerita, ketika seseorang dene hubungan karo bibike ku renggang. Terus suatu saat antara keduane, antara bibike karo ponakane mau gelem balik damai, gelem balik memperkuat hubungan silaturahim, maka iki sangat-sangat diapresiasi oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Piye dari Kanjeng Nabi Muhammad terkait cerita iku, terkait wong sing renggang hubungane terus diperkuat silaturahime maneh. Iki pendapat Kanjeng Nabi atau apresiasi Kanjeng Nabi. Ahsanta ijlis ala innar rahmah la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Bagus, apik iku. Kok ana wong kok sampean gelem memperkuat silaturahim antara awakem karo bibi utawa karo liyane misal. Jadi gak terkecuali sapa wae wajib silaturahim, wajib memperkuat silaturahim. Sapa wae sing gelem ngono, maka Kanjeng Nabi dawuh ahsanta. Apik iku? Ijlis. Ala innar rahmah la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Elenga. Jadi sesungguhnya rahmat Allah, kasih sayangnya Allah iku ora bakal temurun. Ora bakal diparingno kanggo siji kaum sing ning jerone enek qati'ur rahim. Jadi kok enek misal satu kelompok atau satu golongan. Ning jero golongan iku enek siji wong sing gak gelem silaturahim, sing ora gelem membangun hubungan kekerabatan, ora gelem memperbaiki hubungan kekerabatan. Maka satu golongan iku gak entuk kasih sayangnya Allah, gak entuk rahmat sama Allah. Jadi dampake yo gede. Wong sing gak nglakoni silaturahim kok wong siji, tapi sing ora entuk rahmate Allah sekitare malah ora entuk. Iki menunjukkan atau ngekeki awak dhewe pemahaman bahwa silaturahim itu sangat-sangat dianjurkan oleh syariat. Bahkan ini hubungannya langsung karo rahmatnya Gusti Allah. Jadi semisal neng jero kaum iku kok enek siji wong sing gak gelem memperbaiki silaturahim, dalam artian karo sekitare iku enek ae urusane, enek ae masalahe. Wah iku
rasan-rasan. Jadi rasan-rasan, misalnya enek wong rasan-rasan. Iki secara tidak langsung rasan-rasan atau ghibah lah, ghibah. Iku secara tidak langsung padha ae kaya tergolong sing ora memperbaiki silaturahim. Tergolong sing wong sing megot silaturahim. Jadi ya perlu hati-hati. Misal ana wong sing mulute gak iso dijaga. Ceplas iku ya perlu hati-hati. Mergo sangka lisane awak dhewe sing gak dijaga. Sangka lisane awak dhewe sing senengane ngelek-ngelek wong. Meskipun itu terlihat fakta, tapi itu sangat-sangat berdampak kanggo perdamaiane silaturahim, kanggo hubungan kekerabatan itu sangat-sangat berdampak. Makane nek karo wong sekitare ya luwih apik meneng. Dalam artian nek ora iso memperbaiki silaturahim dengan lisan, minimal ning gurine wong iku awak dhewe aja rasan-rasan, iku sing penting. Jadi rasan-rasan iku secara tidak langsung iku ya enek hubungane karo silaturahim. Semakin kok wong rasan-rasan ning dinggon, iku berarti dene semakin ngekei peluang besar untuk hubungan kekerabatan iku terputus. Iku sing dikhawatir. Terus iki qala al-faqih rahimallahu taala fil khabar dalilun ala anna qata'ar rahim dhanbun 'azim li'annahu yamna'ur rahmah anhu. Wa amman kana jalisahu fal wajib 'ala al-muslim ay yatuba min qat'ir rahim astaghfirullah wa yastaghfirullah ta'ala wa yasila rahimahu li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bayyana fi hadzal khabar al-awwal anna silatur rahim tuqarribul 'abda min rahmatih wa tubaiduhu minan nar. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.